ana pawon Mbah Saraswati direwangi putune gendut pemiten olah-olah kanggo brokohan mawon Senen Kliwon ing Ploso Kedhien. Sajroning tandang gawe putune takon babagan tetenger Alusana. Mbah Saraswati banjur crita sejarahe para sepuh sedulur sikep saka tanah Jawa tekan sawah punta. Nduk panten ana endi pawaken iki? Inggih, Mbah. Kula nembe nyapu. Sekedap. Tulung tutulen gabah iki nduk. Lapane dak paripe. Inggih, Mbah. Napa mboten diselek mawon, Mbah? Langkung gelis lho. Ora nduk. Iki kanggo bocara. Tengepan 200 taun labuhane para luhur. Awak dhewe aja gumantung marang barang pabrikan. Nadyan jamane katon elok lan sawo gampang. Rikap sawise ngucap pamuji genduk peniten njupuk gabah nuli nutu ana lesu. Suwene anggone nutu peniten gatekake Alusana kang ditata sanduwure lesu. Dheweke banjur takon, Mbah, alur cacah sanga kang dipun tata jejeg puniku nemu teges napa, Mbah? oh, iku pralambang leluhure dhewe nduk. Para sesepuh sedulur sikep kang dirangket lan oleh paukuman kumpeni. Dene kok Alusana ingkang dados pralambang. Ya amarga leluhure dhewe iku jalung nduk. Kaya dene linggo lan mesum. Alu kaya dene linggo, dene mesum kaya dene yoni. Nyawijine linggo lan yoni dadekake turun anak. Nyawijine alu lan mesum jalari anane pangan nduk. Lumantar awakmu mesum lan alu gabah dari beras. Lajeng sinten kemawon ingkang dipun rangket kumpeni nika, Mbah? Sinawung resmining Sekar Dandang Kulo, Mbah Saraswati ngendikake sejarah Alusana. Kang pangaran Surasentika sange Singakerta utawi Sarijan Kartagala ya tunggale randikan aranipun Ronodikrama ya karani
Inyo surga karyan sar panku saruyung Mbah Surawirya kawikrama uga aran Mbah Sakidin krama yasa iman para leluhur iku duwe jiwa mardika nggih nadyan Swantara durung kuwal saka pakunjaran kang arane panjajahan sapa wonge arep mardika dirangkep dikunjara disiksa tekaning pati kumpeni menehi ganjaran paukuman marang leluhur sapa mau